Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wal naf'a wal intifa' wal mudhakarata wa tadhkir wal ifadata wal istifadah wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalala ala al-khair ibtigha'a wajhillah wa mardatih wa qurbihi wa thawabi, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Al-Jalil Abdurrahman Ad-Daibai rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ulumi sa'iri salihin fid dharain, amin. Fi maulidihi ila anqal. Alhamdulillah, kemarin kita sudah membahas ya Rabbi ya sami' du'ana ya Rabbi ballighna nazuruh. Ya Rabbi, wahai Tuhan kami, ya sami' du'ana, wahai pendengar yang maha mendengarkan doa-doa kami. Ya Rabbi, wahai Tuhan kami, ballighna nazuruh, sampaikan kami agar kami bisa ziarah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk ziarah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah mendatangi majelis-majelis maulid. Mendatangi apa? Mendatangi apa? Majelis-majelis maulid. Dalam kitab Fawaid Al-Mukhtar dijelaskan bahwasanya kalau maulid-maulid yang lain itu dibaca, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu akan datang kepada maulid tersebut ketika mahalul qiyam. Akan tetapi ketika yang dibaca adalah maulid Ad-Dibai, mulai awal sampai akhir Rasulullah sudah datang di situ. Kita disaksikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir datang ke majelis kita. Di mana ada majelis Maulid Ad-Dibai, Rasulullah datang di situ dan kita datang di situ. Berarti itu juga termasuk ya Rabbi ballighna nazur. Kita bertemu Rasulullah di sini. Adapun makna hakiki yaitu kita bisa ziarah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah Al-Munawwarah, di mana di sana jasad mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dimakamkan. Dan setelah para nabi itu dimakamkan, beliau tidak dimakan oleh ulat-ulat, oleh belatung-belatung di dalam tanah. Akan tetapi beliau-beliau para nabi dihidupkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepada Allah sampai hari kiamat. Bahkan bagi bumi diharamkan untuk merusak jasad para nabi. Alhamdulillah sampai pada ya Rabbi taisyana binuri. Ya Rabbi, duh pangeran ingsun, wahai Tuhan kami, taisya, mugi-mugi nungkepi panjenengan, semoga engkau menyelimuti nah kepada kami binuri dengan nur cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Cahaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini ada cahaya hakiki. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu juga memancarkan cahaya. Terbukti dikisahkan Suatu ketika Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha ini di malam hari napa? Ndondomi. Napa ndondomi bahasa Indonesia? Oh, jahit pakai mesin jahit. Menambal. Menambal pakaian pakai jarum. Jarum jarum jam. Akhirnya suatu ketika di malam itu jarumnya jatuh. Sayyidah Aisyah mencari, mencari mana jarumnya, tidak ketemu. Akan tetapi ketika Rasulullah SAW masuk ke kamar tersebut dan Rasulullah memancarkan cahaya, maka kelihatanlah jarum tersebut. Akhirnya diambil oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Termasuk Rasulullah SAW juga memancarkan cahaya. Dikisahkan ketika Rasulullah SAW berjalan di bawah terik matahari, maka Rasulullah tidak memiliki bayang-bayang. Wonten arek IPPNU sing nalikane mlaku gak ono ayang-ayange. Genderuwo. Wonten arek IPNU. Karena Rasulullah SAW itu lebih terang daripada matahari, lebih bersinar daripada rembulan. Sampai teng mriki, teng mriki. Sampeyan mlampah lah wonten ayang-ayang. Walaupun di sini ada cahaya, di sini juga memantulkan tuh, ketok wonten ayang-ayang. Bagaimana matahari yang sinarnya begitu kuat tapi tidak menimbulkan cahaya di bawahnya, karena di bawah cahayanya juga tidak kalah kuat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Untuk makna yang lain tentang cahaya Rasulullah SAW, hidup tanpa ilmu itu gelap. Al ilmu nurun, ilmu adalah cahaya. Akan tetapi ketika kita hidup selalu dikawal, dibimbing oleh cahaya ilmu-ilmu Rasulullah SAW, maka hidup kita akan terang, akan jelas, tujuannya jelas. Setiap dengar adzan melakukan apa? Hah? Sholat. Ketika jam 10 malam waktunya begadang apa tidur? Halo? Main game, gak bermanfaat. Ya. Wis meneh tak tukokno sekak wis. Timbangane tuku dolanan game gak jelas. Insya Allah mungkin nek ana dhuwit tumbas napa niku? Pingpong. Saya ini tak pasang raket kok ngenteni akeh. Nggih raket 200.000. Kok sak gros pinten? Mosok lelesan terus. Nggih cek pegel, nek pegel kan ngantuk. Ngantuk gak iso turu mergo wetenge luwe liwetan dhisik. Mergo wareg gak iso tangi, subuh gak tangi goyang banyu. Tangi copo overdosis. Ya Rabbi tasyana binuri. Tapi bagaimana kita bisa hidup di bawah cahaya Rasulullah SAW, di bawah ilmu Rasulullah SAW, kalau kita tidak mau belajar Al-Quran, kalau kita tidak mau belajar memahami tafsir, kalau kita tidak mau membaca sabda-sabda Rasulullah SAW. Nek arek IPNU IPPNU gak gelem maca hadise Kanjeng Nabi, terus sing maca sapa? Wong Nasrani ya. Akhirnya sabda-sabda Rasulullah SAW yang penuh dengan ilmu dan solusi dibiarkan begitu saja. Al-hikmah dolatul mu'min. Hikmah itu adalah barang hilangnya orang mukmin. Saat ini pemuda sekarang wis mulai tidak tahu betapa berharganya ilmu. Ya, orang ngaji I know reckon you. Napa? I know reckon you. Pengajian wis mulai pamit jarine piece of cure. Dilak-diluk pamit metu. Lapa metu? Piece of cure wis ta. Moyang, moyo moyang, moyo jaluk rabi paling. Rabekno. Amin. SMP rapi. Ya Rabbi tasyana. Makanya ya Allah, selimuti kami dengan cahaya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita mboten menangi Kanjeng Nabi, tidak tahu seberapa kuat cahaya hakikinya dari tubuh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, kita walaupun gak menangi Kanjeng Nabi, tapi kita iman dateng Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kita selalu hidup dengan manhaj, metode hidup Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana metode hidup Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Ketika makan tangan kanan, ketika cewok tangan kiri, masuk kamar mandi kaki kiri, keluar kaki kanan, pakai baju tangan, nyopot baju tangan kiri. Kalau mau makan baca setelah makan doa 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 apa? Kajenge tilem, maca donga, tangi turu maca donga. Perkara-perkara yang kelihatannya sepele, apa iku apalane arek PAUD, iku apalane arek TK, akan tetapi ketika ini kita laksanakan, kita praktekkan dalam hidup kita, pasti kita akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama nglampahi sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mulai tangi turu sampai kate turu, bahkan turu nglampahi sunah Kanjeng Nabi. Ya apa turu nglakoni sunah Kanjeng Nabi? Kanjeng tilem kudu dhisik. Wah, kene banyu gak sida turu, ngantuke ilang. Jare sapa, wong ngaji ae turu. Ngorok bisa. Ngoten ku mangap. Mangap ngiler bisa. Ya Allah. Untung gak ono laler sing mertamu. Laler mertamu mlebu digetak kancane kaget kalek bisa. Nauzubillah min. Sampai tilem dari sunah Kanjeng Nabi. Maka tanpa kita sadari kita termasuk ayat bagaimana, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah Muhammad kepada semua orang termasuk ibnu ibu, nek sampean pancen seneng kalih Allah, niru Kanjeng Nabi. Mulai tangi turu sampai turune bisa. Nek sampean saged nglampahi ngeten, yuhibbukumullah. Sampean bakal disenengi Allah. Bahasa seneng itu bisa jadi wali. Wali niku waliullah, kekasih Allah. Habibullah, termasuk kekasih Allah. Nah, ini secara otomatis tanpa sampean sadari sampean sudah tercatat termasuk wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Lah, nek wis kadung dadi waline Gusti Allah, aja dilarang atine, rek. Kualat sampean. Kucingan, enggak ngono ya. Kualat. Mergo niki wis dadi kekasih Allah Subhanahu, disenangi. Barang siapa memusuhi waliku, kata Allah, maka aku yang akan memerangi orang tersebut. Ya Rabbi taghsyana binuri, dengan menjalankan cahaya hidup Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita akan dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan almar'u ma'a man ahab, seseorang akan bersama dengan yang dicintai. Kita cinta Allah, insya Allah kita akan bersama Allah Subhanahu Wa Taala. Kita cinta Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, insya Allah kita akan bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Rabbi hifdanak wa amanak. Ya Rabbi, duh Pangeran ingsun, wahai Tuhan kami, hifdanak, ay nas'alu, saya meminta hifdanaka, hifdanaka, mugi hifdana kepadamu, hifdana. Ya Rabbi, duh Pangeran ingsun, hifdanaka, mugi kita nyuwun. Marang pangreksa panjenengan, ya Allah, saya minta perlindunganmu. Nek tiyang niku sampun dilindungi Allah, senajan wong sak donya kepengin mateni sampean, gak ana sing iso mateni. Tapi nek Gusti Allah ngersakno kematian seseorang itu datang, walaupun dokter sak Indonesia Raya ngelumpuk nggawa suntikan kabeh, dokter sak dunia rapat, tetep wayahe mati mboten enten sing saged nyelamet. Makanya kita nyuwun selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Mau tidur, nyuwun perlindungan kepada Allah. Mantuk numpak sepeda motor, minta perlindungan kepada Allah. Suami mantuk, kajenge mantuk atau berangkat, maca donga minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kate nabrak cagak listrik. Cagak listriknya di pinggir ambek Allah. Waduh, carane ya Allah itu. Niki dijaga kali Allah Subhanahu wa taala. Wa amanaka lan aman saking, wa amanaka lan aman panjenengan, keamanan panjenengan. Minta penjagaan dan keamanan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbi waskinna jinana. Ya Rabbi, duh pangeran ingsun, waskinna lan mugi manggonaken panjenengan marang kita jinanaka ing swarga panjenengan. Ya Allah, tempatkanlah kami di surgamu. Sampeyan beduk-beduk mari jogging nggih. Ana sing mboten dutahe. Sing lemu-lemu niku biasa rada isin. Damel pakaian jas hujan sing teko napa niku parasit mlayu-mlayu beduk. Oh, wonten sing subur-subur kene iki. Mboten napa-napa, tiyang lemu niku berarti atine ayem. Tiyang lemu niku mboten nate sumpek, bahagia selalu. Mergi termasuk wong sing ridho dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nek sing kuru-kuru iku biasa ngenes. Mbok njaluk rapi gak dirapi-rapekno akhire kuru. Ya, sing lemu-lemu niku biasa makom ridhoe wis tingkat internasional. Sampai gak gelem donga. Gusti, kula mboten bisa ndonga. Saya ini cinta padamu, apapun yang kau berikan aku terima ya Allah. Sebaik apapun itu. Angger gak galau ngoten mawon ya. Ya Rabbi waskinna jinanak. Ya Allah, tempatkanlah kami ke dalam surgamu. Sampai yang melayu-melayu beduk-beduk atau bal-balan badminton beduk-beduk. Baru wae ngelak kan banyu. Bagaimana terzigzagnya sampean? Tersiksa napa mboten? Tersiksa. Ngelak itu kan banyune. Koyo iki, endi banyune? Ngelak itu mboten enten. Niku tersiksa. Napa malih teng akhirat niku pilihannya hanya dua. Nek mboten swarga nggih neraka. Ketoke sampean milihne swarga tok. Wis milihne swarga tok ya. Muga-muga dadi ahli swarga sedanten. Amin Allahumma. Tapi pancen ketoke sampean iki wis ketoke wis ahli swarga tenan. Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wis mlebu swarga kumpul Kanjeng Nabi bisa. Dan nek jarene arek lanang-lanang, keindahan surga yang terindah adalah bidadari. Sampai enek gedabrus oleh ngomong, engkau bidadari turun dari preta. Jarene arek lanang-lanang kuwi sing paling indah teng swarga niku bidadari. Ciptaane Allah Subhanahu wa taala yang paling indah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti saiki sampeyan tak takoni, milih pundi, gembul widodari apa gembul Kanjeng Nabi? Hah? Widodari niku gak ono nek mboten enten Kanjeng Nabi. Laulaka lama khalaqtul. Kalau bukan karena wahai Muhammad, aku tidak akan menciptakan semua. Ono widodari, ono malaikat Jibril, ono sampean kula niki berkat adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek sampean milih gembul kali Kanjeng Nabi, wong nang swarga mesti dikai widodari. Lah sing widodari oleh sinten? Oleh sampean. Lah sing nang mburi kok oleh bojone dhewe-dhewe. Mugi-mugi sing wayahe nikah enggal ansal jodoh. Amin. Sing saleh. Amin. Duwe akeh. Amin. Gak ngamukan. Amin. Baik hati dan tidak sombong. Amin. Urip dijodohin ngono kowe nang swarga. Ya Rabbi ajirna min adzabin. Ya muga-muga kita termasuk ahli swarga, masuk nang swarga. Nek tiyang niku pun ngucap la ilaha illallah, itu wis jelas kunci swarga kecekel. Kunci swarga wis kecekel. Sampeyan kajeng mlebet loading password wis kecekel. Sampeyan download aplikasi Pacebo, Facebook, lali passwordnya, saged loading napa mboten? Wonten wifi napa? Strume gede, napa niku? Sinyale gede. Sinyale gede. Sampeyan mboten semerap passworde, muter-muter tok. Gak tutup-tutup. Tapi nek sampeyan semerap passworde, masih wifi ne cuwili mlebu. Minimal kena kayak pasang status. Alhamdulillah malam ini tidak galau. Seru kabeh. Seru kabeh sak donya sampai kanca-kanca Facebook teng Amerika semerap. Masya Allah, nulisnya bahasa Inggris bisa. Dadosnya nek umpur kita ngucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah pun boten bisa susah. Sampean bakal dadi ahli swarga. Ya sholat. Ngandel kok sing penting satu mlebu swarga gak sholat nomor piro gitu. Nomor piro. Muga-muga gak usah mampir neraka. Amin Allahumma. Nek kepingin gak usah mampir neraka gampang. Sholat 5 waktune sampean openi. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahai para sahabat, bagaimana menurut kalian jika ada orang yang di depan rumahnya terdapat kolam renang utawa bengawan utawa kali, setiap kali metu adus dhisik. Kate rapat, Ibnu renang dhisik setengah jam. Mbok glowing. Di senter ngeten iki memantul. Apa maneh guyu tring, masyaallah. Terus kajenge selawatan atus terus putih sampai bulat. Sampai bulat. Terus bagaimana menurut kalian wahai para sahabat dengan orang yang di depan rumahnya terdapat bengawan, setiap mau keluar mandi, bagaimana menurut kalian? Apa dia termasuk orang yang kotor apa bersih? Bersih. Begitu juga dengan orang yang selalu sholat 5 waktu. Sama sholat 5 waktu, sholat subuh, dosane isya sampai subuh hilang. Tapi jangan bodoh. Engko nang ngene, jare pas ngaji ya. Jare pas ngaji. Nek sholat subuh, dosane mulai isya sampai subuh hilang. Aku nek dalu tak video callan ae, yo aja. Dosa niku nek wis ngetel nggih. Papan tulis niku nek nulise nganggo spidol permanen, musike angel. Musike angel. Nek wis pun diresiki aja dirusoni maneh. Dadi nek sampean salat 5 waktu, insyaallah dosane ilang kabeh. Mlebu swarga bighairi hisab. Kita nek nang neraka liwat tok ae nggih. Liwat tok. Langsung tutup. Surga. Lawange swarga. Tok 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 tok. Pas ngote asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Udkhuluha bisalamin amin. Monggo-monggo pinarak pinarak. Niki kamar sampean, niki ganjaran sampean. Kata Gusti kula ben mek salat lima waktu tok. Mboten nate duha, mboten nate qobliyah, Pak, wis gak apa-apa wis. Sampeyan senengane selawatan, seneng Kanjeng Nabi wis gak apa-apa. Mungkin-mungkin kita ansar syafaat Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Ya Rabbi wasqina jinanak, ya Rabbi ajirna min adzabik. Ya Rabbi, duh Pangeran ingsun ajirna, mugi nyelametaken panjenengan, selamatkanlah kami min adzabika dari siksamu. Ya. Dilokno tok niku wis anti lara, nggih. Oh, pelek. Mangkel ta mboten? Oh, tekek. Mangkel ta mboten? Oh, awakmu padha. Awakmu ceblong. Akhirnya awakmu monyet, sak kebun binatang disebut kabeh. Mangkel ta mboten? Dilokno tok niku lho, dilokno tok, mboten dijotos. Niku mangkel, lara teng ati, sakitnya tuh di sini. Nemen jeduk teng ati kudu jotos ae. Lah teng neraka niku wis dilokno, sik dikaploki, dijotosi sembarang kalir. Sik dilokno, jongor kon. Dijotos sik ditambah jongor. Kapok. Apa? Kaibo malaikat celok trosor. Sarana ngoten. Oh, ini lebih daripada itu. Wonten sing mripate diculeti. Wonten sing cangkeme iki disogok besi tembus. Disailit. Tembus mulai cangkem. Nah, dibillahi wis nak menjale muga-muga kula sampean anak kula sedanten gak usah mampir neraka. Amin Allahumma. Amin. Nek gak usah mampir, ya gak usah nglakoni itu. Oh, simpele ngoten mawon. Perintah Allah dilakoni, dosa dihilangi. Mungkin kapan-kapan ngaji sulam taufik, nggih. Dosane mripat iku apa ae, dosane kuping apa ae, dosane cangkem, kemaluan, sikil sembarang. Cek kejaga sedanten, insyaallah tubuh kita tidak akan terlumuri oleh dosa-dosa. Amin Allahumma. Amin. Wonten apa? Wonten sidang. Pengarahan. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi tashana bi nuri, Ya Rabbi hifdana wa amanak, Ya Rabbi waskinna jinanak, Ya Rabbi ajirna min adabik. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Cerita-cerita tentang neraka ditaboki niku hayalan nggih. Hakikate gak usah mampir, gak usah kowe. Tapi tiyang nek ampun mlebet swarga niki ketok neraka. Tembus pandang. Tiyang sing teng neraka niku nggih ketok teng swarga. Sampeyan ngeten iki, sok umpama ana kanca sekolahe SD utawa biyen ana wong soge. Mekiti gak karu-karuan. Mekiti pol. Sampeyan anake wong gak duwe. Biyen jaman sekolah tenyek-nyek. Diraimu-raimu. Bareng sampeyan wis gedhe berbalik. Sampeyan dadi konglomerat, ndekne kolong melarat. Melarat pol. Terus sampeyan numpak Pajero. Ndekne numpak sepeda ontel balik gembos bisa. Terus ketemu sampean, sampean bel ding ding ding. Isin ta mboten? Malu napa mboten? Malu. Malu. Wong-wong kafir-kafir non muslim sakniki gaya-gaya ambek Allah dikei donya sak jane. Mobile nggih. Sing wonten ane tiga ngeten iki lho, napa niku? Mercedes nggih. Mercedes. Terus napa malih? Alphard. Mobil apik sakniki gaya wis pol-polan wis. Nggih. Pol-polan. Sepatune wilang sembarangan. Sampean biasa-biasa. Biasa-biasa sepeda motor mogok. Disuruh nanti dipedot, ya Allah, ya Allah. Jadi salawatan yang jalan dikeret mencari lama presiden sampai terus mungkin nek nang swarga tiang-tiang sing sugih-sugih, tiang non muslim dikek neraka yang dari neraka ndelok sampean ngombe es degan nang swarga. Masya Allah. Dek ning itu terus hambat. Ya Allah, kula ngelak, langsung diombeni nanah. Ambune buadek kaya kuwen, dilebokno cangkeme. Panas pisan. Dikongkon kemu, dikongkon ngelak di kadoyan sampean ya. Krungu tok kudu muntah. Terus eruh swarga, klambine apik-apik. Sampeyan mlaku moro-moro kling dadi ijo. Terus noleh ini dadi apa? Lah kaya stopan. Tok swarga niku klambine apik. Sampai teng swarga niku wonten wit sing buah ini mboten manggis, mboten apel. Buah ini niku perhiasan. Metu niki niku napa pange niki mekar medal kembali. Terus medal kalung emas. Ono tamu niku. Aja takon ono ta, sampeyan sakniki ana uwit. Nggih, ana uwit. Godhonge padha. Uwite padha. Lho sing siji dadi po curut. Sing dadi dadi po gadung. Kok gak heran sampeyan? Sing siji dadi po kopyor. Kok gak heran sampeyan padha-padha? Mergo sampeyan tau ningali. Besok nek sampean mlebu swarga, sampean ketemu wit iki, iki tak biyen jarene pas ngaji nganggo kedondong, ono wit iki gak gedap terus Ustaz. Lho iki jare Kanjeng Nabi ya. Teng swarga iku wonten wit kaya ngoten. Nah, teng swarga sampean nggih diketokno ahli neraka. Wes macam-macam siksa, wonten sing ilate diguntingi, wonten sing raine napa dicakari, wonten sing kulite raine niku mau ngelupas. Wonten sing tangane abu mergo gak duwe bojo, senengane dulinan. Tangane abu, aja sampe wonten abu. Iki konangan wong akeh yang neraka diterpong kulo tangane abu, biasane apa piye? Aja dosa gedhe. Mboten asal ya. Niku minal kabair, termasuk dosa gedhe. Kabeh daripada sama dipermalukan di akhirat, mending tidak sama sekali. Jadi sampeyan teng donya fakhr terhormat, di akhirat juga terhormat. Ketok ngono. Napa ase tiyang teng neraka kok diketokno swarga? Nggih, ngenese ceke banget. Ngenes kadek pol bisa notok. Ngelak nggih. Wonten sing teng jero neraka niku nggih. Napa? Teng pinggir. Teng jero kepanasan, umuk. Rupane nang itu umuk, kepanasan, ngelangi pinggir. Tutuk pinggir diantemi watu. Kotak, kotak, kotak. Keloro kabeh teng tengah. Teng tengah kepanasan ngelangi pinggir. Tutuk pinggir diantemi watu. Lho ngoten mboten sedina rong dina. Ribuan tahun. Ya, sampeyan nate nyate. Nggih, sampeyan sate mawa banter setengah jam ngono ae. Kena dipangan apa mboten? Sate ini kudu dadi arek. Makanya nek sampeyan sayang pada diri sampeyan sendiri, ayo kita jauhi segala dosa. Iku jenenge sayang. Nek wis sampeyan iso sayang karo awake dhewe, baru bisa menyayangi orang lain. Nggih. Terus teko, "Assalamualaikum." Terus ana apa le? Pertama kula silaturahim. Lah terus ingkang nomor kalih ngenten. Jenengan iki, Pak, sampun dangu nyenengaken putri jenengan. Ngantos 12 tahun kepengin pentol sampe kembali pentol, mie ayam sampe ayam, kate dicokot nyamuk sampe tekono diang. Obat nyamuk juga dicokot. Nah, niki sakniki nggih kula kepingin melaksanakan tugas-tugas yang lebih dari jenengan. Nah, terus maksudnya piye? Kula niki menyayangi putri jenengan, insya Allah kula bahagiakan dunia akhirat. Dadak gak sembahyang. Ngaku-ngaku seneng karo wong liya, awake dhewe gak salah. Nek sampean iso salate jangkep, berarti sampean sayang nang awake dhewe, baru boleh lamaran. Nang awake dhewe gak sayang, kepengin napa nyayangi wong liya, prengketen. Jadi tiyang teng neraka dituduhno swarga niku ngenese ceke nemen. Tiyang swarga diketokno neraka niku ceke senenge nemen. Ono buka puasa, contohnya buka puasa. Arek kabeh 31. Dadake teng mriku wonten es mek 30 gelas. Rewoy kroyok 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 kroyok, sing siji gak oleh. Sampai kenang ini. Sing 30 oleh terus diombe, diombe. Niki merasa alhamdulillah apa mboten sing umat ini? Alhamdulillah. Ndelok teng neraka tiyang ngelak diombeni nanah sing basine kaya ngoten. Nanah ini mboten dugi kuwen. Nanah sing basin dugi neraka ini keluar dari vaginanya ahli zina. Lebih daripada darah haid. Darah haid niku, nek haid niku nemen niku hitam, kental, dan bau. Ada beberapa level nek ngaji bab haid. Sampeyan kudu ngerti lanang, mergo duwe bojo sing kate dicuki ae. Oh. "Dek, ayo nang kamar, sik prei, Mas. Dek, ayo nang kamar prei, Mas," didelok tanggane 30 dino prei terus. Dadake blonjone kurang, sing wedok aras. Ya, Mas, sampeyan salah, gak belajar ilmu bab haid. Enggak, nek kate mbijuki gak iso. Haid iku, Dek, minimal 24 jam, rata-rata 6 atau 7 hari, maksimal 15 hari. Oh, ono haid 21 dino. Wah, wis gak kena. Makanya belajar, semua ilmu dipelajari. Orang yang berilmu, la yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, tidak akan sama kedudukan orang yang alim dan yang tidak alim. Makanya ini ibu-ibu PNU harus ngaji terus ya. Solawatan di ansal nopo ketenangan jiwa. Nek sampean sumpek, sampean solawatan. Ya. Solawatan itu nek empun ngerasakaken nyantol eling Kanjeng Nabi niki ngalahno wong ngefly. Semerap ngefly. Napa? Hah? Nek empun sabune disedot, ngeten wis lali, wis koyo miber. Ya. Tadi tiyang nek empun selawat Thala'al badru alaina. Niki bayangane ning pikiran koyo-koyo menyambut Kanjeng Nabi pas hijrah niku. Utawa koyo-koyo kita yang terbang ke Madinah terus sholat teng Raudhah teng pinggire Kanjeng Nabi. Masya Allah. Galaune ilang, sembarang lali, sembarang sumpeke lali. Akhirnya selawatane mari, sumpek kapan rek selawatan akeh. Mergo nek selawatan ngof kita lupakan semua kegalauan urusan duniawi, kita di sini masuk rodok akhirat dede-dede. Rodok ke swarga. Amin Allahumma. Bon ngaji suwe-suwe makruh. Ngaji suwe makruh. Wong wadahe sak ngono dilebok-lebokne metu maneh. Wong wadahe sak ngono. Wis, sing penting poine ayo kita sayang pada diri kita. Nek kita sudah sayang pada diri kita, boleh kita menyayangi orang. Bagaimana caranya menyayangi diri sendiri? Kita lakukan. segala perintah Allah, kita jauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala, kita ikuti sunnah-sunnah Rasulullah SAW. Insya Allah tanpa sampean sadari sampean sudah terdaftar sebagai wali Allah, bukan sekedar wali murid. Amin Allahumma. Amin. Lanjut sholawatan gaspol sampai jam 12 mau. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.